Oh!
kali apa? Kacane beri-beri. Iki ya Allah. Ya Allah, ya aku ya wong lho. Aku ane menungso ya. Sing bos sajo apane? Hah? Sing bos sajo. Duke. Joke kene bos sajo. Ya kene kene. Iki joke kene kene. Mana? Lah ya joke. Kene ngene kono. Nyaduk kira ukur iki. Elekan. Elek kowe. Elek. Kowe nyaduk bater kena. Hah? Nek kudu ngaku sikil. Lah aku sak senengku aku duwe Esok nganggo sak senenge dhek ya. Wis nyaduk ya. Coba medan. wong sak dulurmu. Lah Lah koyo wong edan. Ngaji yo sak senengku. Penting musuhe kalah. Bagong wong sing lemu. Bagong kuwi Bagong. Aku prai rong dino petok sembarangmu. Bagong. Bagong enggak? Iya, Wong iki jeneng wong sing tuwa. Padha karo aku.
Jas. Lah kowe lah apa? Iku nyok. Bolomu dhewe. Sing bojo iki kono. Lah nek ngomong kok dicek ta dicek apa kowe? Musuhe nyok. Lah mau kena sapa? Kena bolomu lho. Kena kowe, kena aku. Kasihan deh lo. Kono kowe lah kasihan lo. Lah aku kan tidak mendelok to lho. Malah tak. Ayo. Orang bledos sak sumute raine. Wong sisan raine. Salaya sing aku kobong. Abang iki. Abang ora are Naruto. Tapi mbok lantai salto mencelat ilang malah wonge. Cok, kalah. Gede kalah. Nek sing gede ngoyo sing gede. Oh, golek sing gede. Golek jagoan. Tak kenal. Satu kok sing paling gede. Aku kok sing gede. Apa? Sing iki wae kalah kok malah saucen. Iki mau sing gede. Wis sitok iki pokoke. Iki ya iki. Yo. Cilik wonge. Cepet kasiate. Oke. Ayo, mati lo. Mati iki berapa? Hei, Hah? Mati berapa? hei, mati. Mati. Sablah. Tak sito. Aku dinenong nih. Umumnya nesuk di mana? Ah, tawarai deh. Tawarai wong ngene. Temani kawan berapa? Tawani. Mas Unir. Aku Tawani. Mas Denis. Lah bisa apa? Bisa apa? Tawani bisa apa? Gimana ini? Wong sing dulu apa maju? Alah, ulah-ulah. ulang-ulang Jago. Ayo. Mari, mari, mari. Aja. Oh, bilang kurang ajar kayak. Iki ra sirah. Mustafa. Lu ki opo tabeli ora nesu lho. Apa nesu kok tak joto sak cilik goblok. Tapi apa tak cilik? Oh, iki ngomong lha nang iso suwarga jenenge rasane. Tak kira trimo, ora kecil. Senang ora goblok nang kalah isin weh. Sik tak cilik. Wani kowe. Wani. Lah wani kowe mah. Ayo, mari. Ayo. Ora wani ben to ora. Yo ojo nangis ah. Pendengar kok. Weh, pobah-pobah nangis lho. Ini kok greget. Oh, dadane om. Om. Kalau gudang keplak saya. Oh, Allah.
Ayo kowe wis nyapi lho. Gak iso. Wis kalah tuwek. Iya, sudah. Woi, diam, begitu. Sunio urung are. Sunio pe mbok lewati. Wis. Sik tuwa-tuwa sik pakuna. Itu mau babi. Urung kowe. Itu mau babi. Kowe tau genah tuwa babi. Ro, piye? Lah iki. Ya, korupsi. Jane mosok korupsi. Sunio urung ketoke mau. Mosok wis. Ayo. Ayo. Nah, ini percaya nek kowe. Iki wis aku. Wis pengen. Tak nembe kono. Wong tua nak mengge-mengge juga jak perang. Ngablek. Tahu enggak sih lo? Duduk Tatang. Oke. Buat Dewi gue ajar. Mana nih, Ben? Tawanan ini, mana nih ya?
Peraturan baris per baris tidak boleh menengok-nengok. Nengok apa? Kantor nolak-nolak. Barisan berhitung dari depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10. Ayo wes. Ayo. 9. Ayo yo lali berarti aku. Aku lali. Aku ngeblok kowe kapan arek wis sandal atos. Tahu komandan? Tahu. Tahu peraturan baris berbaris? Tahu. Sabrak. Tahu. Nah, ini dia aku baru suka. Kencang depan, dan Komandan nek nesu wis jelas. mana tuh aku buat buat telur. Kencang depan mengarep kayak gini. Ayo ngene. Dan aku mau ngarepmu. Lah piye? Kencang depan kena dia. Kita tuh. Lah iya piye? Kowe ini nyampe gak kena. Iki komandan beton. Bukan beton. Komandan platform. Nah, kaya kuwi. Kenapamu? Kena patah, Mas. Si goblok iya kowe. Dek, Nek kepen ora kena patahmu ya salahno. ngomong lho. Jukir. Aja digawa. Salahno. Ana sirah kon nyerahno. Rentangan kedua tangan gerak. Alah kelek kecut kabeh. Ya, Sami. aja basrek. Serong kanan. Cerak. Iki goblok. Dah lah malah. Kabeh basrek. Boleh kayak gini. Betul. Oh. Saya beri contoh. Oke. Serong kanan. Serong kiri. Serong kanan. Serong kiri. Serong kanan. Serong kiri. Serong kanan. Serong kiri. Captain! Maju! Jret. Yang selesai mana kamu? Mundurin papan kiri ya. Aku bakal bisa jangka itu nyaking jangka gue. Parah ya. Sing mbok jelek kaya ngono. Ayo, tekan papan kiri. Kowe aku sing bakal tekani pati ya. Lah bawa jok kang kawan. Jajal kowe kok sing Stop. Eh, Yang aku apa sing dalam cabut. Ora siap nawan ya. tok piye sing kok apa? Saya. Aku bakal malah. Jangkrik. Pancen aku nak takon dak. Bakal
lele pak kena kukit cok mendah. Aku ngono ora saka prajurit Banyu Biru. Aku sing bau reksa Banyu Biru. Oh, kowe manungsa gedhe dhuwur ya ganteng. Tinimbang kowe mati muspra karo wong Banyu Biru, mending kowe manut aku. Tak dadekno sesembahanku, kowe tak pujuk apa panjalukmu, panjalukmu maksudnya.
Tak usadani waton kowe ora njaluk mudune lintang lan rembulan, Ger. Oh, penak to? Raja Brana. Oh, oke. Kowe kepengin aku dadi sesembahanmu. Oh, iya. Mergo ning alamku urung ana sing sak sembah. Mbok menawa kowe iso dadi sesembahku, rakyatku penak. No. Kowe njaluk aku dadi sesembahmu. No. Iya. Nek pancen kowe bisa ngalahke kelawan aku. Lho, aja ngalahke kowe engko nak mati aku sing bingung. Loh, kok bingung? Lah nek kowe mati aku gak duwe sesembahan sapa sing tak sembah? Ayo. Masa Kok dadi sesembahmu arep apa? lho kowe tak dadekno ratu re. Ratu ning buta lho. Penak to. Aku menungso kenapa kok dadekno ratu kok ratune buta iki? Lho nak ratune padha sak samone padha butane. Wah ora penak. Ning nak ratune saka ngalam padha menungso. Wah mbok menawa ana keajaiban dunia. Nanti kowe peksa lawan aku. Penak to? Mati ning aku. Iya. Kene. Ya. Aduh. Aduh. Bajingklong kowe ngapusi aku bangsat. Aduh. Aduh bajingan. Sapa sing nawa aku? Aduh. Yo sing nawa aku sapa? Kowe kenapa nek gurine mung sodi? Aku ora kuwakak. Lara ayo baik. Balik. Aduh. Lara. Montorku gebes sak tambalo nang ngisor keluweh kono mau. Lah kok numpak motor matamu bawur kok. Kono paku yo kok cerak. Lah sing ora sapa kena paku ya. Lah ger pose motore. Lah dinggo motor ya. Mesti kadane nek adine mati kok. Apa wis juga banget. Wis dadi, Bro.
Alhamdulillah. Wis jadi ta? Montore wis jadi. Takon jingo botakku. Wis jadi? Wis jadi tenan. Wis. Solanan kok bolak-balik lho. Wis dicol keto. Ya, wis ya wis. Wis jadi kok dicumo. Santai, Bos. Oke. Aku ora masalah ya, ora masalah. Sampe ya, Oke, wis jadi. Oke, mati ya. Ora jelas. Lu ana wong kok mati. mati gudulmu. Oke, mau. Halo sapa ngeburimu? Enenge kowe karo aku tak. Nek ngeburimu ngomong nek. Masa sumpah. Yang ngalah. Sampai ngalah.
Hei, wong